Kadhangkala Bima mesem dhewe, mesem kecut, ketir utawa pait. Yen kalingan bale wismane sing wis dibangun jroning 10 taun ajur maut amarga rasa egois, karir lan bondo. Anita sisihane tega ninggalke dheweke lan Sinta anake sing nembe umur 4 taun. Rasa nelangsa, sedih, lara ati lan rumangsa kedosan marang Sinta anake amarga wis rumangsa gagal ngremuk atine sisihe supaya ora ninggalke anake uga dheweke banget nyiksa uripe. Aku ora sudi gawa Sinta anakmu, Mas Bim. Yen panjenengan rumangsa dadi bapake, ya jenengan ngluwantah dhewe. Yen emut tembange. Sisihane wektu ana sidang pengadilan agama setahun kepungkur. Atine Bima isih pinget, dadane prasat isih ana genine mengangah kang panas banget. Yen wis ngono, dheweke pungkasane mung bisa ngelus dada sinambi nangis. Gusti, kula kapringana kiyat iman lan raos syukur sangunipun ngluwentah anak kula. Lan mugi panjenengan paringi emut manahipun Anita. Ayah, aku ketemu tante cuantik. Bima sadar saka anggone nglamun, dheweke banjur noles Sinta kang lagi playan ana latare simbahe ing Surabaya kang jembar iku. Sinta, aja bareng playon, mengko tiba. Yah, aku ketemu tante cuantik ya. Kandhane Sinta maneh kanggo ambekan ngos-ngosan. Tante sopo Sin? Iku lho ya. Sugeng siang Mas Bima. Bima selingukan goleki tante sing dikarepake anake. Bima kaget ning dheweke isih kemutan marang swara iku. Tiwas digoleki, etoh jebul sing diarani Sinta tante mau wis ana mburine. Loh, sliramu? Iya. Sliramu tak rani. Yen pancen iya gene ya Mas. Bima isih durung percaya marang apa sing dialami. Sawentara suwe dheweke mung nyawang wanita Sulistya kang ana ngarepe, prasat tanpa kedhek. Iya ya, aku dheweke ya ora ngira kok. Iki putrane ya. Aduh ayune kandha ngono. Wanita ayu kang jenenge Rani mau banjur nyengklek Sinta digendong. Sinta manut wae, malah kaprong mesam-mesem sejak kalengan atine. Iya, kuwi anakku sing paling ayu sak donya. Mau kae nalika aku liwat dheweke lagi dolan ayunan. Jepit rambute ucul. Bareng jepit rambute dak pasang, dheweke mung mlayu karo kandha, "Terima kasih tante." Banjur mlayu mrene merga penasaran dok kintil. Jebul Gusti arep metuke aku karo jenengan, ceritane Rani. Bima nguncal ambekan, dawa sambi mantuk-mantuk. Oh iya, kapan sliramu teko cuti ya? Iya, cuti 3 wulan. Wis 2 minggu iki aku ning omahe ing Waru Sidoarjo. Oh iya, mbok aku dikenalke karo sisan panjenengan Mas. Kawit mau kok ora katon, apa lagi tindakan? Suwe Bima anggone mikir jawaban sing pas. Arep bloko yen dheweke wis pisahan karo sisihane sajake ya ora pantes. Ning yen dijawab gak roh kok malah ora jujur. Wong wadon sing wis dianggep kadine sedulur Sinarawati iku. Mama Sinta sudah lama tinggal di rumah eyang tante. Cemplonge Sinta. Bima kaget
awit kedisikan anggone aweh jawaban akhire dheweke nyelondoh sinambi ngedap-ngedapke mripate marang Rani sing uga isih medhung Sinta. Sinta benar Tante Rani, ujare Bima lirih. Maaf, aku ora jarak Mas Bim. Rani cepet tanggap marang kahanan. Dheweke paham menawa pitakone ora prayoga yen diblajutke merga ana Sinta. Dheweke uga wis batin menawa lagi ana apa-apa jroning rumah tanggane saduluran angkat iku. Sapa temen kang ora kenya iku akhire dadi dawa banget critane. Mbuh Bimo dheweke yen karo kenya bugis saran Rani sing ora pati wasis basa Jawa iku. Pancen wis memperkayadani sedulur Mas lan Adi. Kamangka wiwite srampung dhisik uga ora sengaja. Wektu Bima ana sawijining urusan penggawean menyang Bandar Sari Begawan dene kenya pirang Sulawesi Selatan sing asmane Maharani iku nyambut gawe ana sawijining restoran sing cedhake hotel anggone nginep. Sawulan ana Brunei meh jangkep sawulan anggone Bima sanapa utawa mangan awan menyang restoran Maharani. Merga rasane cocok lan marem, dheweke mesti pilih mangan metu ketimbang ana hotel. Wiwitane tepung jane mung merga penasaran, kok ana kenya Kulistya asal Indonesia kang makarya ana restoran negara manca. Ngobrol ngalor ngidul pungkasane dadi raket memper sedulur dhewe. Wektu sawulan natas liwat tanpa rinasa, urusan bisnise Bima karo sawijining pangeran kerabat kerajaan uga wis rampung. Sadurunge bali dheweke pamitan apik marang Maharani ning gali alamat nomor HP lan kaparahan nulohake ali-ali kenang-kenangan kanggo Maharani barang. Niyate pancen mung sederhana, kanggo kenang-kenangan lan ngeterake rasa paseduluran kareben ora pedhot. Ning sawise padha adohe ya padha oleh lali. Ora kabar kinabar Bima repot karo urusan penggaweane dheweke. Lan Maharani semono uga. Mula banget angetekake nalika ujug-ujug Maharani wis muncul ana ngarepe. Wis 2 dina iki Sinta awake panas. Bima bingung banget jalaran wis dipriksake menyang dokter spesialis anak langganane. Panase anake tetep durung mudhun. Malah yen wanci digendhongake yange putri utawa pamonge, dheweke ngruguh-ngruguh ngundang-ngundang jenenge Tante Rani. Bima tambah oleh jibeg pikirane. Nganti eyang Sinta takon, "Rani iku sapa ta, Bim?" "Rani menika tepangan kula, Bu." "Lah Sinta kok ngerti tepanganmu, Bim? Apa nembe katempungan dina apa nembe katemu?" "Inggih, wekdal nderekake Ibu dhateng Pak Lik Jito dinten Minggu menika lho, Bu." "Kula lak pamit medal kalian Sinta, lajeng inggih pinanggih Rani menika." Ibune Bima mantuk banjur ngendika maneh, "Terus Rani iku daleme ngendi? Yen cedhak mbok yo diparani nyuwun tulung supaya kersa tindak mrene mesake anakmu lho, Bim. Wis bocah ora ngluwentah ibune." Bima ngunjal ambekan dawa. Pikiran sansaya goreh sawise krungu ngendikane ibune sing ngemutke dheweke marang Anita tilas sisiane. Ngono iku oleh-oleh wong yen ngunggone karepe dhewe, panemune wong tuwa dianggep kuno. Bima kaget jebul bapake wis wiwit mau mirengake rembugane, nanging mung saka teras sisih tengen omah. Banjur mlebu pinarak ana kursi malas. Sawetara jangkah ana Bima sing lagi lungguh ana sofa dawa. Dhisik
ibumu iki kepengin jodohke sampean karo Rani.